Mundur. Mana uang ubek? Uang dari tabang yang mengenai tujuan ini. Sudah duduk manis. Itu lancar. Lancar dari bahin. Kamu tuh yang orang raro. Mungkin arah ini sol. Tapi sol pernah duker mesti. Netan dua belak netan gue. Duduk manis ada buron, ada laru. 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 Oh, sakpolmu. Laru. Laru. Wes. Thank you.
go dija. Pedak. Wis 1 meter wi. 1 meter. Papa trek. Berapaan? Maju. Back we wish.
longsor. Hati weh.
depan. Hop hop, tak ada maju. Nanti bengok, ada maju. Tengermu kurang dhuwur lho, kek. Engko sik dijupuki wong engko. Lah ya. Apa iki? Jawabku ketakon jumi-jumi wong wedok-wedok kene. Ora gelem ya. Nek anak wong tuwa kae kan. Sikile mbok gekek to. Kok ndak karu-karuan rumah aku. Iya ta jane iki sandalmu iki kok. Ya, saru pas sandalan. Cepet badan ras ra lepot. Sandal elek padahal. Aku duduk nih. Ono wong wolu, mosok wong telu ra kuat. Aku kon bosor aku kedajal kok. Ngeten wae klewer. Wong mikir ben tutuk mikir. Ciruk. Lek lawu. Eh, tak kira lek penjol to ki mengke. Pertama Mas. Yo. Ya, bot. Lemen, lumen.
Wei. Kurang ini. Mas. Wah, ora medino kok. Jol, kowe pas pengkolan kuwi lho, Jol. Lemu mikul, ete ngarep. Mundur. Awas. Siapa tek mau kayak gini kita? Wah, munggah nih. Pasang.